ketemu maneh karo Bu An. Kepiye kabare bocah-bocah dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat lan luwih sregep anggone sinau. Ing kesempatan iki, Bu An arep bahas materi basa Jawa, ulangan pitu, panganan lan gizi. Iki kanggo anak-anak ibu sing kelas 4 saka buku Tantri Basa kelas 4 pasinaon 2 gladen 1 nganti 2 ana ing kaca 127 nganti kaca 129. Ibu langsung wae anggone bahas iki. Pasinaon 2 gladen 1 nerangake jenis tembung lingga lan andahan. Sing materi A kanthi kelompok golek tembung lingga iki kudune tulisane tembung, tembung lingga lan tembung andahan ing teks kapan perlu suplemen vitamin paling sedidik 10 tembung. Sabanjure tembung mau gawenen ukara sing becik. Teks sing ira-irane kapan perlu suplemen vitamin wis tau ibu bahas ing materi sadurunge. Mula iki ibu mau ngulangi maneh nayangake teke. Iki ibu menehi tulodo carane ngisi tabel dimulai saka soal sing nomor 1 yaiku jenis tembung, tembung lingga. Tuladane vitamin, ukarane rini saben dina mesti ngombe vitamin. Iki tembung lingga sehat, ukarane wowoan iku kalebu panganan sehat. Tulodo sabanjure tembung lingga golek, ukarane bimo olahraga saben esuk kanggo golek keringat. Tembung lingga murah, ukarane suplemen iku ora murah regane. Tembung lingga kotong, ukarane ora prayoga yen ngunjuk suplemen nalika weteng kotong. Tembung lingga dahar, ukarane bapak ora kerso dahar sate. Saiki soal nomor 2, iki jenis tembung, tembung andan, tuladhane nambahi, iki tembung linggane tambah. Ukarane bimo nambahi sangu adine. Banjur, ono tembung andan panganan, iki tembung linggone pangan. Tulodo ukarane, panganan sehat, ora kudu larang regan. Banjur, tembung andan dimasa, iki tembung linggane masa. Ukarane, sawine wis dimasak dening ibu. Banjur, tembung andan nyebabake, iki tembung linggane sebab. Ukarane ngunjuk suplemen sadurunge dahar bisa nyebabake iritasi lan loro weteng. Banjur tembung andan nuwuhake. Ukarane kekurangan vitamin lan mineral bisa nuwuhake maneka warna penyakit. Banjur tembung andan ngombe. Kanggo njaga kesehatan uga kudu ngombe banyu putih sing cukup. Perlu bocah-bocah mangerteni menawa tembung sehat, golek, murah, kotong, dahar, panganan, dimasak, nyebabake, nuwuhake, lan ngombe, iki dijupuk saka teks ing dhuwur. Soal sing B, tembung sing digaris ngisor, golongno manut wujude tembung kanthi ngisi kolom-kolom ngisore. Soal sing nomor 1, Rini lagi nulis surat izin. Nulis iku klebu tembung andahan, tembung linggane tulis. Nomor 2, Dimas wis tangi wiwit mau. Tembung tangi iki tembung lingga. Sing nomor 3, aku isih adus ing tlaga. Tembung adus iki tembung lingga. Nomor 4, Dokter Budi ora duwe putra. Putra iki tembung lingga. Banjur sing nomor 5, omah iku gedhe banget. Gedhe iki tembung lingga. Sing nomor 6, Siti oleh sangu duit akeh. Sangu iki tembung linggo.
Sing nomor 7, adiku diadusi ibu nganggo banyu anget. Diadusi iki tembung andahan, tembung linggane adus, diwenehi ater-ater di lan duwe panambang i. Sing nomor 8, kunti tuku tomat sakilo ing pasar minggu. Tembung tuku iki tembung linggo. Sing nomor 9, Bu Dewi mau ngombe jamu godhokan. Ngombe iki tembung andahan, tembung linggane ombe. Nomor 10, pitikku tak pakani jagung karo dedek. Tembung tak pakani iku tembung linggane pakan, oleh ater-ater tak lan panambang i. Iki karo ibu wis diwenehi tulodo mlebokake ing tabel. Sing klebu tembung linggo yaiku tangi, adus, putra, gedhe, sangu, lan tebu. Lan sing klebu tembung andahan, nulis, diadusi, ngombe, tak pakan. Ibu terusake soal sing C, tembung-tembung sing digaris ngisore ing ukara iki udalen wuwuhane kanthi ngisi ing kolom ngisore. Di soal yang nomor 3, Ali lagi makani titik, mengko tembung makani diudar. Soal nomor 2, Bapak ngunjuk kopi susu. Soal nomor 3, adik diturokake ibu ing kamar. Soal nomor 4, aku mau mangan sego pecel. Soal sing nomor 5, rapotku dijupuk Kang Masku. Soal nomor 6, Pak Ridwan lagi ngapur pager. Soal nomor 7, roti sagune wis dak pangan 5. Soal sing nomor 8, tugasmu apa wis kok rampungake. Soal sing nomor 9, sing sregep sinau supaya ora ditukani ibu. Lan soal nomor 10, Surabaya oleh Adipura amarga dijogo Kartiani. Tuladane, Arman ngombe susu nganti saliter sedina. Iki tembung andane ngombe, tembung linggane ombe, oleh ater-ater. Lanjur, iki bahas soal sing nomor 1, tembung andane makani, tembung linggane pakan, oleh ater-ater M, lan oleh panambang I. Sing nomor 2, tembung andane ngunjuk, tembung linggane unjuk, oleh ater-ater NG utawa ENG. Lanjut sing nomor 3, diturokake tembung linggane turu ater-ater di lan oleh panambang aki. Lanjut tembung andahan mangan tembung linggane pangan ater-ater m. Sing nomor 5, tembung andahan dijupuk tembung linggane jupuk oleh ater-ater di. Sing nomor 6, tembung andahan ngapur tembung linggane kapur oleh ater-ater eng. Sing nomor 7, tembung andan dak pangan, tembung linggane pangan, oleh ater-ater dak. Sing nomor 8, kok rampungake tembung andane, tembung linggane rampung, oleh ater-ater kok, lan oleh panambang ake. Sing nomor 9, tembung andan ditukani, tembung linggane duko, oleh ater-ater di, lan oleh panambang i. Sing nomor 10, tembung andane karsiane, tembung linggane resi, ater-atere ko, toloka, lan panambang ani. Ibu terusake Mbak Sgladen Luru nyampurnake ukara kanthi bebarengan. Ukara-ukara ing ngisor iki rampungno kanthi njangkepi tembung kang wis cumepah. Ibu mulai saka soal sing nomor 1. Bimo karo titik-titik dolanan ing lapangan iki karo kancane. Dadi tembung kancane sing wis cumepak dilebokake ing dene ukarane dadi Bimo karo kancane dolanan ing lapangan. Soal sing nomor 2, bocah loro titik-titik karo ngumpulake titik-titik. Bocah loro playon iki benere diisi karo tembung playon. Diisi tembung playon karo ngumbulake layangan. Jadi tembunge bocah loro playon karo ngumbulake layangan. Soal sing nomor 3, Bu Dewi titik-titik Rini lan Bimo. Bu Dewi ibune Rini lan Bimo. Diisi ibune. Bu Dewi ibune Rini lan Bimo.
soal nomor papat, Bapak Rini lan Bimo titik-titik Pak Wibowo. Bapak Rini lan Bimo asmane Pak Wibowo. Di tembung sing bener isine asmane. I, Bapak Rini lan Bimo asmane Pak Wibowo. Soal sing nomor 5, pekarangane Pak Wibowo titik-titik Bayem, Lombok lan Terong. Sing bener diisi tembung ditanduri. Ukarane dadi pekarangane Pak Wibowo ditanduri Bayem, Lombok lan Terong. Soal sing nomor 6, Ibu titik-titik Bayem arep dimasak bubur. Iki ukara sing bener diisi ukara metik. Dadi ukarane dadi Ibu metik Bayem arep dimasak bubur. Soal sing nomor 7, Bimo titik-titik sayur-sayuran mula awake sehat. Iki kudune diisi tembung seneng. Bimo seneng sayur-sayuran mula awake sehat. Soal sing nomor 8, Agus digoleki titik-titik amarga ora pamit. Amarga dolan ora pamit. Iki diisi tembung dolan. Soal sing nomor 9, Badrun njupuk titik-titik arep kanggo ngetok gedang. Sing dienggo ngetok gedang iku arane arit. Dadi korone tembunge sing bener arit. Badrun jupuk arit arep dienggo ngetok gedang. Soal sing nomor 10, Bu Guru titik-titik Agus arep diutus murid. Bu Guru nimbali. Sing bener nimbali. Bu Guru nimbali Agus arep diutus murid. Ibu wis cukup anggone bahas materi iki, muga-muga iki bisa mbiyantu anggone bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Matur nuwun.